Hi guys, kami po, Papa Miguel. Tawag taking Morobong Trawi Game. Hari ka? Yes, yes. Okay, asset it, Trawi Game. Okay, thank you. Oh, Miguel. Dewean meneh iki. Ora apa-apa. Sok meneh. Sepi ing wengi iki. Jagong dewean nyawang bintang. Mikir ke ono kowe lungamu neng endi saya kowe ora kelingan tresnoku sing tenanan amarga kowe larake atiku senajan kowe wis lali tenan tresnoku sing tenanan penjalukmu apa meneh sayang tresnaku marang kowe iki pengen bebarengan tekan pati namo kowe kowe sing jalani kowe nglarake atiku jagong dewean nyawang lintang mikir ke ono kowe lunga munang endi saya kowe ora kelingan tresnoku sing tenanan amarga kowe nglarake atiku senajan kowe wis lali tenan tresnaku sing tenanan penjalukmu apa meneh sayang tresnaku marang kowe iki pengen bebarengan tekan pati namun kowe kowe sing jalani senajan kowe wis lali tenan tresnaku sing tenanan penjalukmu apa meneh sayang tresnaku marang kowe iki pengen bebarengan tekan pati namun kowe kowe sing jalani kowe nglarake atiku.